Mubalaghatulan banget-bangetake fihima ing dalem istinsak wal marmadah kanggoning sapa kemulan ngisep banyu kok kudu nganti ditemenangake limuftirin kaduwe wong kang ora poso utawa kaduwe wong kang muka muka niku ya ora poso wajam muhumalan ngumpulake ing sebanyulan kekemu bisalati hurufin kelawan telung cawuan wal istingsyaru lan nyemprotake banyu irung wal istingsaru lan nyemprotake banyu irung niki madmadoh utawa ngisep banyu maring irung niki saupama pas tengriku pinuju menapa jenengane poso niku ya aja keterlaluan malah kanggene wong poso niku ya ora usah ngisep banyu maring irung barangan sebab boleh jadi niku ngisep banyu maring irung niku iso menjero sehingga mangke puasanipun batal kekemu ngeten meniku ya mung hanya sekedar kemulah niku mawon nek mboten teng wedal zuhur nek wedal zuhur niku prayoganipun mboten usah kemu masalah napa teng riku nggih saged terjadi makruh nek mbon lingsir srengenge adene enjang subuh pada sholat duha wudhu jam 10 jam 11 mboten masalah niku nek pas puasa niku mboten usah gambilipun di keterlaluan anggenipun wudhu lah gampangane wis ngasih muncul-muncul barangan ya sekedar gampangane nggo teles-teles ngeten niku bukan semantahan banyune nganti kelek oncok ana sing rung nyibuk banyu tenanan dene ring kletehake sithi ora ngertia karo mipil dilebona niku karo warek ning karo nah niku wae pas poso ujare sing nang sampinge niku ya ora ngerti nek iku lagi ngombe wong kekemu tapi kanggone dhewekne niku ya memang sengaja nyentak karo kemu karo ngombe lah wong rasane ngelak banget lah niku mboten prayogi menawi wedalipun siam kok anggenipun kekemu utawa istinsak niku ngantos keterlaluan saehingga mangke ingkang pun kuatosaken bukan banyune nganti kelek nek banyune pun ngantos kelek dos pundi niku batal mangke sinaosa mboten jarak menawi dipun gambilipun dipun banget-bangetaken ya nek gambilipun mboten ngantos dipun banget-bangetaken niku yo kaya-kaya upama kelek barang niku yo angel lah kelege lah tapi nek keterlaluan ring nyibuk banyu yo saged ugi mangin niku banyune menjero mula mboten pun parengaken limuftirin kadwe wong kang mboten poso wal istinsalu lan nyemprotake banyu maring irung sawise banyu niku diserot nang irung lajeng dipun semprotaken niku sunat nek saupama jamangahipun sampun minggah sampun komat imam sampun posisi sampun wonten pengimaman niki mboten usah nindakaken kesunatan mangki saupami nindakaken kesunatan ngantos rampung saged ugi jamahipun menika ketinggalan ya wis diluru wajibe mawon teng mriki kemu sunat
ora usah lakoni. Ngisep banyu maring irung sunat ora usah lakoni. Masuk kuping sunat ora usah lakoni. Niku mburu arep jamangah. Kecuali memang wedalipun tasih omber adzan nggih dereng saupama adzan niku nggih gambilipun nembe kemawon imam posisimu dereng wonten masjid. Niku wedale omber senengane. Ajeng ndak kesumatan monggo, tapi nek jenengan dereng wudu kok pun komat. Niku jenengan mboten usah nindakaken sedaya sunahipun wudu daripada jamangahipun ketilar. Ya sing penting niat raup masuk tangan ngusap sirah sikil beres. Ana ora kesuwen kemungi sebanyu maring irung malah nyemprot-nyemprotake pol dawane. Jadi kapan ngarep jamangah? Niatnya sekomu mah jamangah begitu munggah imamnya wis salah. Sebab kakean ring nindakan sunnah. Mulu ora usah nindakan sunnah nek posisi imam pun munggah. Sempenting wajib mawon. Wa mashu kulli ra'si lan ngusap sekabehaning sirah. Niki sunat. Nek ngusap ba'dzul minarosi sebagian saka sirah sing wau nika itu hanya sekedar fardhu. Tapi kalau sunat niki sirahe niki dikumbah kabeh. Lah carane ngumbahipun, carane ngumbah pertama tanganipun dipun napa dipun telesi rumiyin, nggih, namun teles rumiyin asto kalih niku lajeng disapaken sirah. Kula contohaken ngaten. Niki masuk sirah sing pikantuk kesunatan nyuwun sewu. Nah, niki dikumbah. Lah nek pun kumbah niki asonipun mriki. Nah, pun dumugi wingking pun teles kabeh, lajeng maju malih. Lah. Nah, ngaten niki. Niki ngantos ping 3. Nah, mundur nggih. Mangkit maju. Majune tangane kareng garuk. Nah. Ngeten iki. Niki sing diarani ngusap sirah mingkuli rosin saking kabeh sirah ngeten iki. Ora kok njuk. Nah. Niki fardhu hanya sekedar fardhu niki sing penting ring ngusap nanggon batas sing tukule rambut. Aja kok bathuke sing di leleti banyu nganti tekan nggon batese tukuling rambut niku fardune. Adapun sunatipun menika ingkang pun kumbah sedaya sirah utawa sedaya rambut sirah niku dipun telesi mawi toyo. Wa mashu kulli ra'sin ngusap sekabehaning sirah wal udhunaini lan kuping loro niki sunat Pak. Ora usah jenengan kesusu ora usah. Mumbah kuping mboten napa-napa sing penting ingin iso nututi jamangah. Daripada ngusap sirah kabeh kuping ditelateni nganti kopok sing urung metu ingin ngisuk diutik-utik. Niku jamangahipun ketinggalan mangking. Zahiran ing dalem zahire wa batinan lan batine. Bacarane masuk kuping niku jempol niki posisinipun jempol niki wonten wingking. Lah driji penunjuk niki niki dipun polaken wonten bolonganipun. Niki zahiran niki nggih jempole wa batinan niki driji penuduh niki dipun polaken menjero sarono dipun telesi rumiyin. Lah nek pun dipapakaken ngeten niki melainipun saking andhap dipun ingraken minggah ora kok ngumbah kuping kok kaya ki apa iki. Lah ngumbah kok tangane kumbah terus posisi pun jempol wonten wingkingipun godhog kuping
ingkang driji penunjuk niki pun lebetaken wonten lebet niki termasuk dohiron wa batinan dipun puter lah. Puter kaping 3. Lah kaping 3 niki nggih termasuk sunahipun wudu ngantos ping 3. Lah menawi mboten kaping 3 nggih mboten napa-napa. Ning sunahipun kaping 3. Bismillahirrahmanirrahim.